alam ana ta ora ya karo ngerti sapa sira ya illal ladina marang wong akeh ya yuzakuna kang padha nyucikake sapa wong akeh angkusahum ing awak dhewe wong akeh ya terus ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah wala lamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing setitik-titik masukil alam ana ta ora taro weruh sira ilal ladina marang wong akeh yuzakuna kang padha nyucikake sapa wong akeh angfusahum ing awak dhewe wong akeh terus bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah wala yudlamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing sedidik-didik ana alam ana ta ora taro ngerti sapa sira ilal ladina marang wong akeh yujakuna kang nyucikake sapa wong akeh angkusahum ing awak dhewene wong akeh bal ananging Allahu utawi Allah iku yujaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah wala lamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing setitik-titik mari alam ana ta ora weruh sira ilal ladina taron itu taron ya diwaca sedo terus di korupsi malah dilewati ya piye mana nih alam ana ta ora taro weruh sapa sira ilal ladina marang wong akeh yuzakuna kang nyucikake sapa wong akeh angkusahum ing awak dhewe wong akeh bal ananging Allahu tawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasa kang ngersake sapa Allah wala lamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing setitik-titik ali alam ana ta ora taro weruh sapa sira illal ladina marang wong akeh yuzakuna kang padha nyucikake sapa wong akeh angkusahum ing awak dhewe wong akeh bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong kan ngersakake sapa Allah ngersakake sapa oh campur minta terus ngersakake sapa Allah oh lamet ya perjuang walayut lamuna kan ora bakal dianiaya sapa wong akeh terus betul fatilan ing sedidik-didik jadi alam kalau ngerti sapa ilal ladina marang wong akeh yuzakuna kang nyucikake sapa wong akeh angkusahum awak dhewe wong akeh ananging Allahu utawi Allah iku
nyucake sapa Allah man ing wong ya sya'un kang ngersakake sapa Allah wala yud lamunan lan ora bakal diniyaya sapa wong ya atilan ing tahun alam ono to ono to ora ono to alam ono to ora terus alam ono to ora aro ngerti sapa sira ilal ladina marang wong akeh yuzakuna kan jodoh yuzakuna kang padha nyucake nyucake sapa wong akeh anggusahum ing awak dhewe ne wong akeh ya hal ananging ya Allahu utawi Allah iku yuzakti nyucake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah wala yud lamunan lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh pati lan ing sedidik iki Pak. alam ana ta ora Ya. taro ngerti sapa sira Ya. ilaladina marang wong akeh Ya. yuyakuna kang padha nyicake sapa wong akeh Ya. angkusahum ing awak dhewe wong akeh Ya. bal ananging Allahu utawi Allah itu Ya. yuzaki Yuzaki. nyucek Ini panjang Pak punya ya. Yuzaki. ya yuzaki Ini panjang Yuzaki. yuzaki Nah. nyucekake sapa Allah Ya. man ing wong Ya. yasa'u kang ngesake sapa Allah Zake sapa Allah Ya. kang ngesake sapa Allah intonasine Pak Gitu. walayut lamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing setitik-titik Penelak tenak wae, selak sih. Terus. Ayo beneran Mas. Ora. Dia memang dia masih bingung belum ada itu masih bingung. Oh, di sana. Nih panjenengan ngeten iki mungkin ngadepi jenengan sekulino ngeten iki maca terjemah surah marem. Megah. Wes iki.